Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrat Safa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila hadrat Ibu Ummahati wa Sajjad Asma'in Sahabat wa Tabi'in wa Sallam wa nakhusu ala fa inna ummahatina wa hadatina jaddatina ma'asima wa nakhusu khusatan ila mu'alif hadar kitab nafal intaraini al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Wahabiyatu wa nafyuha al-isma'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Wahabiyatu ai hadhihi utawi iki iku nerangake paham Wahabiyah wa nafyuha lan oleh nafeake Wahabiyah al-isma'a ing isma'. Di Wahabiyah itu ndak mengakui nafiha, itu enggak mengakui isma'. Haisukana ing dalam dinggon ono apa ma perkara intawat kang dadi kalempit alai ing atase ma apa al aqidatu aqidah al wahabiyatu kang bangsa wahabiyah iku mubayinan kang merlawani kang nulayani lima maring perkara asma'a kang sepakat ala ing atase ma sapa as-sahabatu sahabat al-kiramu pira-pira kang mulya. Wal mustahiduna lan pira-pira ahli ijtihad al-idhami al-idhamu kang pira-pira kang agung. Wa kafatu ulamail islami lan sekabehane ulama Islam ya lam yara mongko ora ningali sapa ashabu tilkal aqidati wong kang anduwene mengkono akidah hudan ing semugi ming ingkaril isma'i saking ingkar isma' wan nafyi kaunihi lan saking nafeake anane isma' iku hujat dan dadi hujah yuk malu kang den lakokake apa biha hujah. Fahum utawi al-wahabiyatu iku qad kafaru teman-teman ngafirake sapa wahabiyah sapa al-wahabiyatu kula muslimin ing saben-saben wong muslim ada kang liyane sapa muslimin hum ing al-wahabiyatu. Jadi yang berbeda pendapat itu dikatakan orang kafir karena dikufurkan. Miman nyatane wong kala kang ngucap sapa man ngucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah bisi sababi ziaratihi kelawan sebab ziarah imam li kuburil anbiya'i maring makome pira-pira nabi wal auliya'i lan pira-pira wali wa tawassuli lan sebab gawe lantaran sebab tawasul bihim kelawan kuburil anbiya wal kelawan anbiya wal auliya gawe lantaran gawe tawasul ila Allah maring Allah taala ma annal ummata temen sartane temen sedherek umat iku qad asma'at teman-teman sepakat sapa umat yen anaman teman setune wong natoko kang ucap sapa man bi syahadatene kelawan syahadat loro iku ujriyat den lakokake alaihi ing atase man apa ahkamul islami pira-pira hukume Islam
Jadi orang yang sudah berucap dan melafadzkan kalimat syahadat itu ya dihukumi Islam. Tapi beda dengan golongan Al-Wahabiyah Takfiri ini, pokoknya nggak sependapat dengan mereka ya sudah bukan orang Islam, termasuk orang kafir. Itulah kesalahan yang sangat fatal sekali yang perlu kita hindari nanti ke depannya, untuk tidak mentakfirkan, mengkuburkan siapapun yang sudah mengucapkan lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sudah bersyahadat. Masalah hati itu urusannya Allah. Itu yang hubungannya dengan Islam umum loh, yang hubungannya dengan Islam umum. Kalau Islamnya tidak umum ya artinya bukan perkara yang umum. Kalau kamu perempuan mau dinikah oleh orang yang non muslim, kemudian saya bersyahadat, ya mikir-mikir dhisik tenanan apa ora ngono iku. Mikirnya itu tenanannya apa ora, tapi nek sudah mengajak ya Islam, tapi Islamnya dipercaya apa ora ngono iku ya kamu tetap anunya itu Islam, ucapan Islam. Tapi resikonya ke depan bagaimana, urusan resiko ke depan dengan diri pribadi, bukan secara umum. Secara umum Islam, secara pribadi ya urusannya dengan pribadi. Lah kayak ngapusi palingku. Itu ya hati-hati kita, hati-hati. Tapi karena urusannya nanti menyangkut pada diri pribadi. Kalau secara umum sudah bersyahadat ya sudah Islam. Secara umum. Secara khusus ya hati-hati diri sendiri. Umirtu dan perintah sapa ingsun Ri hadisin kronono hadis umirtu dan perintah sapa ingsun an uqatila yen to merangi sapa ingsun annas ing menungso hatta yaqulu sehingga ngucap sapa annas ngucap la ilaha illallah ing lafaz la ilaha illallah. Wal hadisu terus merangi ora terus perang-perang ngono wae ndak. Merangi itu ya lewat apa? Kalau memang diperlukan karena dihalang-halangi harus perang dengan senjata, yang perang dengan senjata. Perang itu artinya kita enggak campur setuju dulu. Merang itu kan banyak banyak caranya. Pakai taktik, itu jangan mendiamkan lah artinya. Jangan mendiamkan orang itu sampai tidak mengatakan bahwasanya Allah itu esa gitu loh. Jadi tujuan Islam itu, diturunkan agama Islam cuma intinya yang paling ujung satu. Apa itu? La ilaha illallah. Ujungnya itu saja. Yang lainnya itu cabang-cabang yang inti pokoknya itu nanti ya kalimat la ilaha illallah. Maka setan itu akan kalah ketika orang itu meninggal masih dalam keadaan memegang kalimat tauhid. Jadi tujuannya setan itu cuma supaya keluar dari kalimat tauhid. Selagi belum keluar dari tauhid itu setan itu belum menang. Karena apa? Karena maghfirah atau ampunan itu masih bisa gitu. Jadi kalau masih memegang kalimat la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah, sampai meninggal dia masih seperti itu keyakinannya, itu setan masih kalah. Karena apa? Karena kalau sudah memegang itu kan memegang kuncinya surga, dia akan masuk surga nanti dan dapat syafaat mulai dari siapalah, dari keluarganya, dari siapa, dari temannya, dari sampai pada Nabi nanti terakhir. Kalau memang semuanya tidak bisa nyafatin Nabi, nanti sendirinya akan turun. Makanya yakin intinya manusia diturunkan bumi itu adalah untuk tetap memegang kalimat la ilaha illallah. Jadi siapa saja yang sudah mengatakan la ilaha illallah ya udah itu dikatakan adalah muslim. Maka umirtu an uqatilan nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Wal hadisi lan kronono hadis kufu nyegah sira kabeh ahli la ilaha illallah saking ahli la ilaha illallah. Nyegah itu artinya jangan memerangi. Wa qala dawu sapa Ibnu Qayyim asma sepakat sapa muslimuna pira-pira muslimi ala annal kafira teman setune anal kafira teman setune wong kafir iku idza qala nalikane ngucap sapa kafir la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ya faqad khala mongko teman-teman wis mlebu sapa al kafir mlebu fil islami ing dalam Islam.
Orang kafir kok sudah mengatakan syahadat itu sudah masuk Islam. Walidzalika lan krana kono qala Ibnul Qayyim in aqada dadi sah opal isma ala anal murtada teman-teman wong murtad wong keluar dari Islam murtad idza kana nalikane ana apa riddatuhu murtad apa riddatuhu murtad iku bisirki kelawan sirik murtadnya karena sirik menyekutukan Allah menganggap Allah itu 2, 3, 4 dan seterusnya iku fa'ana taubatu mongko teman taubate murtad iku bisyahadatin kelawan syahadat loro taubatnya cuma 1 itu mengucapkan 2 kalimat syahadat bagi yang tidak mengesahkan Allah. Suma innal wahabiyata teman-teman kaum wahabiyah iku atau milang-milang sapa al wahabiyah al istisfa'a ing pitulung ilallah ing amrih pitulung ilallah maring Allah bin nabi kelawan lantaran Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da matihi ing dalem sakwise matine Kanjeng Nabi setone Kanjeng Nabi iku kufran ing kufur. Jadi menganggap orang yang minta tolong Allah tapi dengan lantaran Nabi itu dianggap sebagai orang yang kufur, orang yang kafir. Padahal ya mengakui Allah diakui, Rasul diakui, itu sudah dianggap kafir. Padahal orang yang sudah mengucap syahadat itu sudah dikatakan Islam. Dari kufur bersyahadat jadi Islam. Lah ini sudah Islam karena ziarah, karena apa kok jadi kufur? Berarti yang mengkufurkan itu sangat kecil sekali. Iku kufrun ing kufur ma'annal isma teman isma iku munakidun dadi sah apa isma ala jawazi ing atase wenange al istifa ala jawazi ing atase wenangi amrih pitulung al istisfa wa hum utawi al wahabiyah iku lam yajuzu ora menangake sapa wahabiyah li ahadin maring suci ala aya qallida yen to taklid sapa ahad bi mustahidan ya mustahidan ing mustahid min a'immatil muslimina saking pira-pira imam wong muslim. Jadi orang itu tidak boleh taklid, nggak boleh mengikuti mustahid. Itu termasuk fahamnya. Jadi jangan mengikuti mustahid. Jadi kitab-kitab itu kan dikarang oleh mustahid atau dikarangnya karangan-karangan loh, bukan karangan sembarangan, karangan-karangan orang yang memang ahlinya. Kayak kita umpama mengikuti Imam Nawawi. Dalam Qiyab Nawawi mengatakan begini, Imam Nawawi dia mustahid. Imam Syafi'i Imam Syafi'i mustahid kayak. Artinya kita tidak boleh mengikuti mereka itu. Terus kemudian gimana suruh sakarepe dhewe le nafsir Quran, tidak mungkin lah, tidak akan sampai di situ. Wajah wazulan menangake sapa al-wahabiyatu ali kuli ahadin kadune saben-saben wong suci ayas tambita yen to amrih dalil sapa kuli ahadin minal Qur'ani saking Quran mastato sakuasane ahadin iyas tambita ing amrih dalil sapa ahad ma'a anal isma teman setune isma iku waqiun kang tumiba ala annau kelakuan iku laya juzu ora wenang li ahadin kedene wong suwiji apa ayakuna yen to ana sapa ahad iku imaman dadi imam fiddini ing dalem agama wal madhabilan madhab hatta yakuna sehingga ana sapa ahad iku jami'an kang ngumpulake li isoril istihadi maring pakertine istihad. Balaisa mongko ora ana iku lihatin kadene wong suci apa ya khoda yen to ngalap sapa ahad anil kitab bisa kitab wa sunnah lan sunnah malam yastami selagine durung kumpul
bihi ing dalam ahad apa tilkal hisoli hisolu mengkono pakerti Allah tirupane tilkal husul ya kang utai alat iku surutul istihadi dari syarat istihad. Jadi kalau isma itu mengatakan orang yang bukan ahlinya istihad, orangnya alim, orangnya pokoknya ahli itu ya ada kriterianya. Di dalam isma itu ada kriteria untuk orang itu bisa menafsiri sendiri, itu ada syaratnya. Kalau belum punya syarat ya harus ngikuti, itu isma seperti itu. Tapi kalau kaum walfiyah ndak, isma itu jangan diikuti, maka tafsirlah Quran itu dengan kemampuan kalian sendiri. Itu kebalik. Jadi kalau orang ahli sunnah itu ikutilah isma. Artinya isma itu ya namanya sudah kesepakatan ulama-ulama yang diikuti. Apalagi mustahid. Nah, mustahid lah. Orang-orang mustahid itu diikuti. Jadi kita itu suruh ngikuti mustahid. Kalau dia itu jangan ikuti mustahid. Kenapa kita ngikuti mustahid? Karena dia punya syarat mustahid. Itu ada syarat-syaratnya tertentu untuk jadi seorang mustahid. Makanya kita harus ikuti. Kita tidak boleh mengikuti diri kita sendiri sakarepe dhewe nafsiri. Kalau mereka tidak, jangan ikuti mustahid, tafsirah Quran dengan kemampuan sendiri itu jadi kacau kemalahan. Amal isma utai birab amal isma anapun ta isma iku fahuwa mangko ta isma iku ittifaqul mustahidin, kesepakatan para mustahid. Kesepakatan para mustahid itu orang-orang yang punya kemampuan lebih, punya syarat untuk berpendapat, itu namanya mustahid. Minal a'immati saking pira-pira imam al-ismati kang bangsa sambil fi usrin ing dalam mongso an amrin saking perkara dinin kang bangsa agama audon yawin utawa bangsa dunyawi wa yalzamulan tetep ala hada ta'rifi ing atase iki pelanggaran apa adamu kaidatil isma'i apa adamu ing ikotil isma'i ora dadi sae isma ala amrin ing atase perkara bada ing kiratil mustahid sakwise entae mustahid ma annaka sira iku tak lauro sira yen ana kelakon iku laulam yakun lamun ora ana apa ingki apa al ing ikot laulam yakun lamun ora ana iku in ikotil isma ikatune sa isma apa jawazun wenang fi kulli asrin ing dalam saben-saben mangsa ya lama in hasama mongko ora kabuntonan apa ma perkara taro kang ningali sapa sira ing ma yahdusu halih anyar apa ma kula yaumin ing dalam saben-saben dina minal umur saking pira-pira perkara allati rupane umur lam yusarah pang ora den jelasake apa bihukmi hukume apa bihukmiha hukume umur fil kitab ing dalam kitab wa sunat lan sunat wala tukalimulan orang bicara via ing dalam umur sapa al mustahiduna pira-pira mustahid asabiquna pira-pira kang dhisik misaluhu utai contone. Jadi namanya isma itu tetap setiap masa ada. Jangan cuma isma itu harus yang dulu-dulu cuma sahabat. Kalau tidak sahabat itu ndak bisa karena perkara itu akan terus ada. Hukum-hukum yang dulu itu belum ada, kemudian sekarang ada, dan itu perkara yang dulu belum ada, kemudian sekarang timbul atau muncul, ya perkara itu ya perlu diberikan hukum. Nah, memberikan hukum itu siapa? Ya isma nanti yang akan memberikan hukum.
Kalau nggak diberikan hukum, nah bagaimana nanti? Perkara yang baru, yang dulu tidak ada, sekarang jadi ada. Contohnya apa? Di sini dicontohkan sedikit. Misaluhu ta contone ma iku ana rajulan temen wong lanang iku sami angrungu sapa man bima klan barang istajada kang amrih anyar taka apa ma minal kauli saking bumi inal arda teman setune bumi iku mutaharikatun kang obah kang beredar aula syamsi ana kiwa tengene srengenge bakal ngucap sapa rajul khairumu bakal ngucap sapa rajul khairum muktaritin hale kang ora merduli dalika maring mengkono-mengkono ya innal arda mutaharikatun ingkang lamun ana wal ardu bumi iku mutaharikatun kang obah iku mutaharikatan kang obah fazaujatuhu mongko utawi bojo wadone rajul iku talikun kang kapegat wala malam yakun mongko semangsane ora ana iku fil kitab ing dalam kitab wala sunat lan sunat apa sarahatu tilalatin pertelane dalil ala subutil ardi ing atase tepe bumi wa ala harokati lan ing atase obahe ardun lazima mongko wajib apa yubayar itu pertelakan apa sapa ulamaul ummati ulama ummah hukma hadhil mas'alati ing hukume iki masalah bayan akitu mongko dadi sa apa ismau ulama umat alal harokati arti ing atase obahe bumi hatayan hasimu sehingga dadi hatayan hasima sehingga dadi kabuntunan sehingga dadi kabuntunan bi kelawan isma'uhum apa misru hadil mas'alati padane iki masalah. Jadi kan dulu ndak tahu bumi itu berputar mengelilingi matahari atau enggak. Ya, kemudian ada orang yang ngomong bumi itu ya beredar mengelilingi matahari, tapi nggak peduli kemudian menghukumi kalau bumi beredar mengelilingi matahari ya istrinya tertolak ya makanya dulu ndak ada zaman sahabat nggak ada bahas itu, nggak bahas masalah masalah seperti itu. Muncul baru ya harus dihukumi dengan perkara baru. Apa ya takon sahabat tidak ada lagi, takon nabi tidak ada. Jadi isma'nya sahabat tidak ada, apalagi nabi dan tidak mengeluarkan fatwa lagi, maka mau tidak mau harus pakai isma'. Ini maka isma' itu berlaku sepanjang masa selagi masalah itu timbulnya perkara yang baru. Bakal dari kalian pun lazima wajib lau farod lamun merdokne sapa ingsun yen ana rajulan temen wong lanang iku so iman kang poso raqiba yen ana rajulan temen wong lanang so iman kang poso iku raqiba nunggang sapa man balunan ing balon bahasa Arab ya balon al muraqabatu kang nunggang al hawa iyatu kang bangsa awang-awang kubailal hurufi ing dalam setitik sadurunge maghrib wartafa'lan munggah apa balon ini dulu belum ada pesawat kalau ada orang maghrib kurang kurang 10 menit umpama maghrib kurang 10 menit atau kurang setengah jam orang itu naik balon kemudian munggah dhuwur banget
bi kelawan soim fil jawi ing dalam awang-awang idan kang munggah hatta bala sehingga tumeka sapa soim nguluwak asarati alafin ing dhuwure 10.000 dira. Tuma obat nuli surup apa samsu srenging alat arti ing atase bumi. Faftara mongko buka sapa anasu menungso hunalika ana kono ardun. Lakinnaha tetapine samsun iku lam tahib durung surup apa samsun an aini saking peninggali soim wa wate soim iku fil jawi ing dalam awang-awang bisa fil quriyatil arti kelawan sebab bundere bumi. Fal yusawihu ana ta wenang lau katene soim apal aftaru buka au hal wajabat ana ta wajib ale ing atas soim apa salatul maghrib salat maghrib. Bahada ta iki kulam iku mimma saking perkara yusari kang ora jelasake kang ora den jelasake lam yusarrah kang ora den jelasake apa bima fil kitab ing dalam kitab wala fi sunati lan ora ing dalam sunat fayal mongko wajib al ulama il usri ing atase ulama mongso apa yubayinu yen to jelasake sapa ulama usri hukmu amsalihi hukma amsali ing hukume iki padane hadza wa yasma'u lan sepakat sapa ulama ul usri ale ing atase hadza wa yuwafiqulan nocoki apa ma perkara kulna kang ngucap sapa ingsun ing ma kulna kang ngucap sapa ingsun ing ma apa sing nyocoki ta'riful imamil Ghazali ta'rifi pelanggaran Imam Ghazali lil ismai maring isma bi qoli kelawan dawa Imam Ghazali wa utawi isma iku ittifaqul ulama'i sepakat iku ittifaqul ummati sepakate umat al Muhammadiyati kang bangsa Muhammad ala amrin ing atase perkara minal umuri saking pira-pira perkara wal muradu ta kang den karepaken bittifaqil ummati kelawan sepakat ulama wa ya al murad iku ittifaqu ulama iha sepakate ulama umat kama kaya keterangan layak kang ora ono samar iku maujud. Dadi nek wong munggah balon arep maghrib munggah balon munggah dhuwur banget iki. Bumi itu bulat, maka dia ketika ke atas itu ya terus sengenge ora ya panggah ketara wae wong sangat dhuwur terus. Sengenge panggetara tapi ngisor wis peteng, ngisor wis maghrib, dhuwur banget wong sik ketara sih srengenge ngene matahari masih terlihat. Nah terus gimana itu? Apa boleh buka apa ora? Ya itu buka, tapi kae sik ketara srengenge ngene. Urung entuk buka. Waduh, lha iki nang kene terus ya kapan bukaku? Atau mungkin ketika di di daerah kutub lah ya, di daerah kutub itu kadang-kadang siang itu bisa mencapai 4 bulan, 4 bulan, 6 bulan itu siang, 6 bulan malam. Terus posone piye, salate piye ngono iku. Nah ora isma dulu kan benua Antartika itu belum ditemukan. Jadi benua Antartika yang kelewatan Katulistiwa enak lah kayak Indonesia, Arab itu ada kelewatan Katulistiwa itu bisa menentukan jam dengan dengan mudah. Tapi yang daerah-daerah yang kutub benua Antartika itu nek kadung bengi ya bengi terus. Nah saya kadung awan umpama kadung awan. Terus tanggal piro iki? Tanggal itu kan berdasarkan atas peredaran bumi kemudian matahari awan bengi nek ganti awan ya ganti hari kan begitu anunya. Malam hari jam 12 umpama jam 12 itu udah ganti hari sampai subuhnya matahari ya waktu subuh itulah udah matahari mencorong anune wis padang lah. Udah padang cahaya bukan kelihatan ndak
ya kayak syarat-syarat subuh itu anunya. Nah kalau yang di daerah sana kemudian ngenteni maghrib umpama poso ini ya terus ya opo wong sini sudah tanggal 1 umpama 1 Ramadan, daerah Katulistiwa lah kan bedanya cuma jam saja sih, bedanya jam atau 1 hari, tapi kan tetap ada perbedaan walaupun berapa jam, mungkin cuma 1 hari atau 2 hari perbedaan karena bulan itu. Tapi kalau yang di daerah-daerah pinggir, daerah kutub, benua Antartika itu ini umpama sebelah kono belah apa namanya selatan umpama. Selatan itu malam, kemudian sebelah utara itu siang. Nah, terus gimana posonya gimana itu anunya? Itu harus dihukumi. Yang hukumi siapa? Zaman Nabi belum ada, zaman sahabat belum ada. Ya itu harus diputuskan. Kalau nggak diputuskan nantinya repot lagi kayak ini tadi. Atau orang puasa di bulan lah umpama, puasa di bulan. Bulan Ramadan nang bulan pangga matahari ketoro terus awan terus umpama terus arep piye puasane terus piye ngono itu kan repot. Makanya kamu kalau kamu orang Indonesia ngomong waktunya sholat maghrib adalah terbenamnya matahari sampai kira-kira ya itu kalau kamu di sini kalau kamu berdakwah di daerah Antartika itu diguyu ngomong apa kira aja lah maghrib itu waktune apa namanya terbenamnya matahari kapan terbenamnya nang setengah tahun ra terbenam kapan salatku terus ngono meneh nek poso iku ngenteni surupe srengenge nek pengin buka lha setengah tahun ini mati kabeh kayane dadi nggawa kitab waktune poso iku dari terbitnya fajar sotik sampai terbenamnya matahari kapan terbit wis biyen urung poso iki terus ngenteni padane pas jatuhnya itu apa namanya pas giliran siang pas poso iki pas poso pas banget iki tapi terus ngenteni surupe srengenge setengah tahun meneh jadi poso dari terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari lagi terbenamnya setengah tahun neh lah terus iki piye terusan apa kan puasa terus nah itu harus ditentukan oleh ulama yang menentukan itu namanya isma disepakati oh begini mengikuti daerah sini atau puasa mengikuti daerah terdekat umpama makanya namanya ijma itu belum tertutup selagi masalah itu masih ada. Kala dawa sapa al mungkiruna wong kang ingkar lil isma'i maring isma inal ing inna in ikod dahu taman setune sai isma iku muhalun muhal alanya enggak mungkin sepakat ulama enggak mungkin sepakat wong kono kene adoi kono kene kok sepakat kok ngendi ini kalau sekarang masih mungkin lah anunya. Kalau dulu ini kan dulu ya, artinya dulu ini kan apa namanya munculnya faham takfiri atau wabiyah kan dulu mengatakan tidak mungkin lah apa namanya isma sepakat ulama emang malah tahu kumpul nang di kabeh ulama kumpul nang di tidak mungkin lah kok atau kono kene kumpul ya tidak mungkin. Wastadalulan gawe dalil sapa mungkar lan dalika mengkono-mengkono ila innal in iqadahu muhalun qailina alikang ngucap inna ittifaqum teman sepakate ulama iku far'u tasawihim dadi cabangane padane ulama bin naklil hukmi ing dalam nukil hukum ilai maring ulama kang weneh wa intisyaruhum utawi gumlari ulama fil biladi ing dalam negara al-qasiyati kang mencil iku manung kang nyegamin dalika saking mengkono ittifaq
Namanya sepakat kan mengumpulkan pendapat-pendapat dari mana-mana saja. Lah kalau yang dari negara-negara sing mencil-mencil ngono kae ulama mencil terus piye kumpule? Enggak mungkin. Enggak mungkin tercegah dari seperti itu, enggak mungkin kumpul. Bau jiba mongko den jawabi apa? Den jawabi apa ana ittifaquhum far'u tasawihim biman ikaunil intisari kelawan nyegah anane gumlar iku manian kang nyegah ma'ajidim sartane oleh nemene ulama fi ba'si dalam pembahasan anil adilati saking pira-pira dalil wakolan ngucap sapa al mungkiruna aitun halimali al ittifaqu ta sepakat iku imaan dalil ana kalane saking dalil qatin kang mesti audzonin utawa dalil kang dzon wa kullahu ma'ta sekabian qatin wa madzonin iku batilun kang batil imal qati anapun dalil kang mesti iku fairu maujudin mongko kang maujud kaifa kaya apa kaifa li kaya apa walau kan lamun ana apa qatin iku linaklin krana nukil gena mongko semugi apa qatiin anil istimai saking isma anil isma sang isma fala malam nangkul semangsane orang nukil apa qati ulima mongko den muri apa ada wujudi ora onone wujudi qati wa amadzoni anapun taidon Batifa kumongko tesepak ing dalam don iku mumtanaun kang den cegah adatan ing dalam adati liktilafil qara'i krana bedane pira-pira akal wa tabayunil indori lan beda-bedane pendapat fal jawabu ta jawabe iku man nyegah perkara dzikira kang den tuturaken apa ma fil qati anapun utawi kacegahe anapun kacegahe madzukra fil ing dalam dalil qati ing dalam dalil mesti iku fali istinain mongko krana oleh ngalap cukup nganaklihi saking nukil qati bi husuril isma'i kelawan hasil isma alladzi rupane isma wa kang utawi alladzi iku aqwa luwih kuat min utimbang saking qati wartifa'il khilafi utawi ilangi persulayaan al muhawwiju kang butuh apa khilaf ila nakli maring nukil qati wa imma dhoniyun anapun utai dhoni iku fali jawasi mongko krana wenang iku fali jawasi ayakuna mongko krana wenang yen to ana apa dhoni iku jalian kang pertelo ima nyatane perkara layumna kang ora den cekak apa ikhtilaful qara'i beda-bedane pira-pira akal wal indori lan pira-pira pendapat al ittifaqo ing sepakat bi ing dalem wa inna mayamna'u angin pastine nyegah apa wa inna mayamna'u angin pastine nyegah apa ing ittifaq nyegah apa dzon ya wa inna mayamna angin pastine nyegah apa dzon ing ittifaq bima ing dalam perkara ya tuku kang lembut apa ma waya falan samar tegese samar apa ma waya falan samar apa waya falan samar apa maslakuhu ambah-ambahane ma apa maslaku ambah-ambahane ma kalau ngucap sebal mungkiruna lau salimna lamun nerima sapa kita sebutan isma ing tetepi isma bin nafsi ing dalam awak dhewe ne isma bal ilmu utawi ngawuri bitifaqim kelawan sepak ulama iku muhalun kang mohal kang gak mungkin
wa tajulan gawe hujah gawe dalil sapa mungkiruna bi anna adata kama taman sadune adat iku qadiyatun kang ngukumi yen alayu sotifa yen ora beneri apa ayas buta yen tetep angkuli wahidin saking saben wong suwiji min ulama isyarqi saking ulama tanah wetan wal bilan tanah kulon apa annahu teman satuhune wahid iku hakama ngukumi sapa wahid fil mas'alati ing dalam masalah al fulaniyati kang bangsa tertentu biakami kelawan hukum al fulaniyati kang bangsa tertentu kang weneh wa kadzalika lan koyo mengkono wa kadzalika lan koyo mengkono wahtaju lan kaya mengkono wahtaju ihtaju gawe hujah sapa mungkirone anan naklal isma ataman nukil isma minda isma iku mustahilun kang mustahil adatan ing dalam pengadatane di anan naklihi krana temen nukil isma li ana naklau kron nukil isma minal ahadi saking wong suwiji iku la yafitu ora wae faida apa nakluhu wala yu'malu lan ora kena den lakon apa bi nakluhu fil isma ing dalam isma wa tawatur mutawatir iku la yutasawwaru ora den temu apa mutawatir idil wajibu krana kang wajib ing dalam isma iku istiwa utarfaini padane arah-arah loro wal wasitati lan wong kang nengah-nengahi wa minal baitilan iku setengah saking perkara kang ato in yushahidu lamun ningali sapa ahli mutawatir jami al ulama'i ing sekabeh ulama al mutasyatina kang pisah-pisah kabeh fil bilati ing dalam pira-pira negara syarqon ing dalam tanah wetan wa ghorban lan kulon wa yasma'u lan ngrungu sapa wa yasma'u lan ngrungu sapa ahli tawatur minhum saking jami'al ulama'i wa yang kilulan nukil sapa ahli tawatir anhum saking jami'al ulama'i Wada hakada iku kaya mangkono in yusahidu hakada iku kaya mangkono in yusahidu ilahirihi tabaqatun utawi watak siji ba'da ukhra sawise kang weneh ila ayata salat maring yento gawe tumeka apa yang takilu bina kelawan kita fal jawabu mongko utai jawab mau iku angkul la istihajaini saking saben-saben hujah loro iku wahidun siji wa huwa utai wahid iku annahu tamatune kullal istihajaini iku taskikun mamangake
iku taskikun mamangke ngraguake mamangake fi musadimati darurati ing dalam merlawani darurat. Fakot ulima teman-teman dan weruhi kotan kelawan mesti apa istima sahabati kumpuli sahabat wa tabi'in lan tabi'in antak dimil dalil saking disiaken dalil al-qati kang mesti alal madhuni ingat ngalahke dalil kang penyono wa ma dzalikalan ora ana te mengkono-mengkono wa ma dzalikalan ora te mengkono-mengkono takdimi dalil qati alal madhun iku illa bisubuti angin kelawan tetepi dalik anhum saking sahabat wa tabi'in wa naqlihi lan nakil dalil ilaina maring kita summa innal isma teman-teman isma iku jadun dadi hujah inda jamil ulama ing mungguwe sekabehane ulama illa nidhami angin imam nidham wa ba'dul khawarij lan sebagian kaum khawarij wa dalil ala hujjati ing atase hujai ing atase dadi hujai isma iku annahum teman satuhune jami'al ulama iku itafaqu sepakat sapa ulama jami'al ulama alal qat'i ing atase mesti bitahtiatil mukhalifi kelawan tulisane wong kang dhisik lil isma'i maring isma fakana mongko ana apa isma iku jatun dadi ujar li annal adata temen adat iku tahayyalu li anal adata teman-teman adat iku tahayyalu mengacu ki apa yes mengacu ngono wae mengacu apa adat ittifaqo adatin ing sepakate wilangan kasirin kang akeh minal ulama saking ulama. Jadi dikatakan isma itu banyak ulama mengatakan iya itu sudah sepakat, tidak perlu kemudian semuanya satu pun tidak menolak ya enggak. Artinya banyak sekali yang menerima itu dikatakan sudah sepakat. 100 itu yang setuju itu 80 itu sudah sepakat anunya sudah sepakat. Hukumnya sudah dikatakan isma. Minal ulama saking ulama al muhaqqiqin akan nyatakake masalah sak dalilin alal qat ing atasin perkara kang mesti fi syar'in ing dalam syara min hariqatin saking tanpa dalil kang mesti akan wajib mongko wajib hukmil adati kelawan hukum adat apa takdirun nasin ngira-ngiraken dalil nas qatin kang mesti akan dalil kang nuduhaken apa pokotiin al-qat'i isnatasi mesti akan bitahtiatil mukhalifil isma'i kelawan ngeluputake bitahtiil mukhalifil isma'i kelawan ngeluputake kang nulayani isma la yuqalu ora kana den usapakan ala zalika intasi mengkono hukmul adati apa annafi teman-teman ing dalam dalik annafihi teman ing dalam dalil isbatal isma'i ana netepaken isma bil isma'i kelawan isma wala isbatil isma'i wala isbatal isma'i lan ora netepak isma bin nasin kelawan dalil qatin kang mesti fawaqafa moko dadi kandhak apa subutin nas tetepin nas alal isma'i ngatasi isma li ana subutal dzalikan nasi kron tetepi mengkono nas iku mustafatun kang kena den iku mustafatun kang kena den alaf faidah binal isma'i saking isma al qati ing atase dalil kang mesti bitahtiati kelawan ngluputaken mukhaliful isma bitahtiati kelawan ngluputaken mukhaliful isma wa hadza utaiku yuqalu ila iri iku daurul ubeng-ubengan iku daurun ubeng-ubengan
li anna krana ingsun iku nakru ngucap sapa ingsun innal mudda'a temen wong kang den dakwa wa yu al mudda'a iku konul isma'i temen isma iku hujatan dadi hujah waladzi utai perkara sabda kang tetep iklawan alati apa dari mengkono innal muddata huwa yo dalik iku wujudun wujudin nas kotin kang mesti akan dalakang nuduhake alai ing ngatasin nasin kotin apa wujudu suratin wa wujude gambar wujude bentuk minal isma'i saking isma yum tanah ukang dadi kacegah adatan ing dalam pengadatan apa wujude surah ditunit dalikan nasi kelawan tanpa mengkono keterangan wasubutu hati surati utawi tetapi iki surah contoh minal isma'i saking isma wa dalalatu halan perkara kang nuduhake surah al adiyatu kang bangsa pengadatan ala wujudin nasi ing ngatasé wujudin nas ila iku la tatawaqafu dadi kandhek apa iku la tatawaqafu ora dadi kandhek apa subutu hada surati ala qaunil isma ing ngatasi anane isma iku hujatun dadi hujah di ana wujudatil kasurati krana wujude mengkon-mengkono gambaran iku mustafidun kang den alaf faedah minat tawaturi saking dawil kang tumpa-tumpa wa dilalatu utawi pira-pira dalile surah iku ing alan nas ing atasin nas iku mustafadatun kang den alaf faedah minal adati saking pengadatan wa minal adilatiran iku setengah saking pira-pira dalil ala ujatil isma ing asase bangsa den gawe ujai isma aiton alimale iku kalau alai salat alam latas tama ora dadi kumpul latas tami ora kumpul sapa umat ingsun alal khota ing ngatasi perkara kang luput. Jadi isma itu dasarnya yang satu itu latas tami umati alal khotoi. Jadi umatnya Nabi itu tidak akan kumpul, nggak akan sepakat, tidak akan kumpul sepakat dalam perkara yang salah itu dalil satu. Jadi kalau sudah isma, kenapa isma itu kok dibenarkan? Itu karena punya dalil. Apa dalilnya? Latas tami umati alal khotoi, umatku lo nggak akan kumpul, nggak akan sepakat dalam keadaan dalam perkara yang salah. Kalau kumpul disepakati, itu berarti tidak salah karena tadi dasarnya latas tami umati alal khotoi. Nah, sing ngarep-ngarep mau sing tak wacane banter kok ya ora paham. Nanti pahamnya kalau kamu jadi orang yang alim betul terus belajar terus paham suwi-suwi. Ya saiki kayaknya ora sing paham. Sing tak wacane iki dhuwur iki lho. Kita wajan dhuwur miki ora padha paham. Tapi tak saya ambil kesimpulan di sini. Satu mengenai isma. Isma itu kenapa kok digunakan oleh Nahdien, oleh orang-orang NU atau apa namanya orang Nahdien lah, orang kita, karena tadi lantas tawi umati halal khoto itu apal niki lantas tawi umati halal khoto umatku lo nggak akan sepakat dalam perkara yang salah. Fa inal makna hadal hadisi teman setuai maning hadis iku mutawatiron kang mutawatir lima krono perkara yen annahu teman setune makna hadal iku biriwayatin kelawan riwayat kasiratin kang nahwu. Ini mutawatir karena yang sepadan itu banyak sekali. Latas kami ora kumpul sapa umat ingsun alal dolalat ing atase dolalah. Tadi latas kami umati alal khoto, sekarang latas kami umati alal dolalah. Itu kan sepadan. Banyak sekali hadis-hadis yang seperti itu. Berarti termasuk mutawatir. Satu lagi layazalu ora gengser sapa taifatun pantan min umatin saking umat ingsun iku alal haqi ngatasi hak hatata koma sehingga jumeneng apa sangatu dina kiamat. Jadi tidak akan berhenti. Jadi golongan umatku itu tidak akan berhenti pada suatu yang hak yang benar sehingga sampai datangnya hari kiamat. Umatku itu artinya.
Kalau kemarin itu Muhammad ibnu Abdul Wahab itu kan mengkafirkan orang 600 tahun sebelumnya. Ya, kemarin kan disebutkan kaum Wahabiyah atau takfiri mengkufurkan 600 tahun orang sebelum munculnya paham Wahabiyah. Padahal Nabi bersabda dalam hadis yang termasuk mutawatir, la yazalut ta'ifatun minal umati alal haqi hatta taqumas sa'atu. Jadi umatku itu enggak akan berhenti dari golongan umatku itu enggak akan berhenti dalam keadaan yang benar, melangkah dalam keadaan benar sampai nanti datangnya hari kiamat. Kalau terputus umuman 600 tahun itu terputus dari hak dikatakan kafir, ya terus piye? Ini sing bener nabi ini apa paham takfiri ini? Paham takfiri munculnya barusan saja sekitar 200 tahun yang lalu, mengkufurkan orang yang 600 tahun sebelum mereka. Padahal Nabi bersabda, umatku itu loh, golongan umatku nggak akan nggak akan berhenti dalam keadaan yang hak yang benar sampai pada datangnya hari kiamat. Berarti terus menerus nggak akan terputus. Dan dia memutuskan itu 600 tahun sebelumnya kafir semuanya. Itu yang jelas satu kesalahan, itu udah saatnya yang fatal, ya udah nggak usah diikuti kunuwai. Ada yang benar ya sama ada yang benar, tapi kefatalan yang luar biasa itu di sabda Nabi katakan umatku ini loh mesti bener terus golongannya sampai datanya hari kiamat. Kok 600 tahun dikatakan salah semuanya, itu ya menyalahi apa yang dikatakan Nabi. Salah kabeh, nggak usah diikuti. Yang lainnya dalilnya ya dullah utai pitulane Allah iku ma'a jamaati sartane jamaah, pertolongan Allah itu beserta jamaah mulanya kayak jamaah. Termasuk ini jamaah itu kan ya kumpulan orang-orang banyak. Allah akan menolong di situ. Wa man utai saben iku farqa misai soman al jamaah ing jamaah ya qaida sibrin sakira-kirane sakilan ya mata sapa mati soman maitatan halih mati jahiliyatan kang bangsa jahiliyah. Sapa sing misai jamaah sekilan wae lah ora gelem kumpul-kumpul, matine mati dalam keadaan bodoh. Jadi barang siapa yang berpisah dari jamaah qaida sibrin walaupun kira-kira sejengkal ya maitatan jahiliyatan, dia akan mati dalam keadaan jahiliyah. Maka kamu ya kumpul-kumpul penting, kumpul-kumpul jamaah yang bagus loh namanya. Man faraqal jamaah yang bagus. Maka kalau sudah kumpul ya nanti insya Allah selamat. Tapi kalau nggak mau jamaah, nggak mau kumpul dewe-dewe, ya udah nanti maitatan ilatan oleh hadalika marisalnya mengkono al hadis wal hadis sudah pira-pira hadis wal salah wal ahadu nate pira-pira wong kang ijen-ijen iku lam tatawatar ora mutawatir sapa aduna pakot tawatar teman-teman mutawatir sapa al qadru kira-kira al mustariku kang den sekutoni wa hasulan hasil bi kelawan qadru opal ilmu kama kaya perkara fi sajati dalam kendel fi sajati alin ing dalam kendel sayyidina ali wa wujudil hatimilan lumone khotim al asomi ihtaja gawe dalil sapa al mungkiruna wong kang mungkar hujayatil ismai maring den gawe hujai isma biqouli ta'ala kelawan dawuh ta'ala wa anzala nurkan sapa ingsun ilaika marang alkitab ing Quran tabyinan krana jelasaken likuli sain maring saben-saben suci. Wis diturunke nang Quran Allah kan begini, Allah iku nurunke Quran untuk menjelaskan sesuatu. Ngopo kok dadak isma-ismaan barang, kan sudah jelas ini. Itu hujahnya orang yang ingkar. Allah sudah berfirman wa anzalna ilaikal kitaba tabyinan likulli syai'in. Allah sudah menjelaskan menurun padamu Quran yang isinya menjelaskan setiap sesuatu. Wis dijelasin ngopo dadak golek-golek penjelasan liyane. Kalau mongko ngucap sapa mungkiruna lamu raja ora nonggon bali ku maujud fit
tibyanil ahkami ing dalem menjelasaken pira-pira hukum ilal kitab angin maring kitab. Wal jawab mongko jawab iku ana hadza teman iki teman satune iki qaulu ta'ala iku la yunafi ora merlawani kau iku la yunafi kau liku la yunafi kau ni khairul kitab ora merlawani anane liyane kitab. Aidon halimane iku yota iku tibyanan bukan iku tibyanan kang jelasaken walakoni lan ora onone ghair kitab iku tabyinan kang jelasake libatil asai maring sebagian pira-pira suwiji biwasatil ismai kelawan lantaran isma wa in sulima lamun den trima apa isma Bahoyatu mongko pol-pola istima iku azhuru kang pertelo walayuko wa mulan ora merlawani apa dohir al-qati ing dalil qati bahta mongko gawe sahujah dalil sapa mungkiruna itu nabi qouli ta'ala wa in tanazatum fi sa'in wa in tanazatum persoalan sira kabeh fi sa'in dan suwi-suwi faruddu mongko bareng sira kabeh ing sae ila Allah maring Allah wa Rasulullah utusane Allah. Kalau kamu berbeda pendapat maka kembalikan pada Allah dan Rasulnya. Ngopo ijma barang. Kalau ngucap sapa mungkiruna fala marji'a mongko nanggon baliku maujud ila kitab maring liyane kitab wa sunat lan sunat. Maka yang tidak boleh kembali kecuali pada kitab dan sunnah. Dalilnya itu nek persulayaan beda pendapat kembalikan pada Al-Qur'an dan hadis. Ngopo kok ijma barang. Ya fala jawabu kok jawab iku ana hadza teman iki Qaulu ta'ala iku yahtasu tertentu apa hadza bima kalam perkara fikang itu dilema an-nazau utawi sengketa wal musma'u ta kang den sepakati ala ing atase al iku laisa rono apa musma' iku kadzalika kaya mengkono Iku kadzalika kaya mengkono tanazu wa utawi qalu ta'ala iku yahtasub tertentu apa qalu ta'ala bi sahabati kelawan sahabat wa in salamna lamun nerima sapa ingsun. Jadi itu kan untuk sahabat. Jadi kalau sahabat itu ketika ada sesuatu kembalikan pada Al-Qur'an, kembalikan pada Rasul itu adalah sahabat. Tapi Allah Rasul sendiri kan sudah pernah mengatakan pada sahabatnya ketika kamu ada apa-apa itu kamu gimana cara menghukumi dengan dengan Quran. Kalau Quran tidak ada, dengan apa yang dikatakan Rasul. Kalau tidak ada, ya saya berijtihad sendiri. Terus kemudian itu dibenarkan. Nah, istihad itu nanti istihadnya. Kemudian kalau ijma'nya, apalagi ijma itu namanya istihad, kemudian dikumpulkan yang paling kuat itu kemudian disamakan pendapatnya, itu ijma. Jadi kalau cuma pendapatnya sendiri istihad itu masih belum begitu kuat. Tapi kalau ijma itu istihad para mujtahid yang disepakati. Ya nggak mungkin sesuatu yang sudah ada hukumnya kemudian disepakati beda hukumnya, nggak mungkin. Jadi istihad itu kemudian diijmakan hal-hal yang belum ada hukumnya. Ya kata tadi puasa tadi.
Fahoya ba'in salamna fahoya tu mongko utai pol-polane hadza iku annau hadza iku dzahirun kang jelas bahwa utai dzahir iku laisa timu ora merlawan apa dzahir al qati kang ing dalil kang mesti kama kaya keterangan maro kang wis lewat apa ma wastadalulan gawe dalil sapa mungkiruna etanal biati simuat lawan hadis Mu'ad ibnu Jabal bahwa utawi hadis iku ana Mu'ad iku ahmala ninggal sapa Mu'ad al isma inda dzikril adilatin nalikane nutur pira-pira dalil idza sa'ala nalikane takon sapa Mu'ad idza sa'ala nalikane takon ing sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anha saking atilah wa aqara lan ngakoni sapa Kanjeng Nabi ing Mu'ad alaihi salatu wasalam kalau ngucap sapa al mungkiruna faqadala teman-teman nuduhaken apa hadza iki alal yanar isma teman isma iku laisa ora ana apa isma iku bidalin kelawan dalil fal jawabu jawabe iku ana Mu'ad iku inama lam yuzkar angin pastine ora nutur kaum sapa Mu'ad ing isma li ana isma iku hina idin alikan iki sa'alahu iku lam yakun ora nama isma iku hujatun hujah li adami taqarruril ma'khuti krana ora dalil krana ora dadi tetep penggon pengalapane dalil li adami taqarruril ma'khuti krana ora dadi tetep penggon pengalapane dalil minal kitab bisa kitab sunnatin lan sunnah batu ing dalem sakwise rasul wala yalzamulan ora tetep apa alayakuna yentono lento ora ana isma iku jatun hujah ba'da rasuli ing dalem sakwise rasul wa taqarruril mautilan dadi tetapi nggon pengalaman dalil ketika masih ada nabi itu ya enggak perlu isma. Jadi isma itu ketika sudah enggak ada nabi diperlukan isma, ketika ada nabi ya enggak perlu isma, yang menentukan kan nabi sendiri. Tapi ketika enggak ada nabi ya perlu isma, maka isma itu diperlukan bukan cuma Allah menurunkan Quran itu sudah menerangkan dah Quran aja. Kemudian kalau terjadi pertentangan pendapat itu ya kembalikan pada Allah dan Rasulnya. Itu kan zaman sahabat. Zaman sahabat itu kalau ada pertentangan kembalikan pada Allah dan Rasul. Kalau sekarang pertentangan pendapat yang tidak ada zaman Rasulnya terus gimana pendapat penyelesaiannya? Ya mau nggak mau ya tadi sepakat tadi. Sepakat itu ya enggak harus semuanya kumpul kemudian menyetujui. Banyak itu juga termasuk sudah sepakat. Saja mungkin yang jelas intinya itu satu, bahwasanya umatnya Nabi itu dari masa ke masa tidak akan terputus dari suatu perkara yang hak, akan terus menerus dalam keadaan yang hak umatnya. Dan Ibnu Abdul Wahab itu pernah memutuskan 600 tahun sebelum mereka itu termasuk orang-orang yang kafir. Itu kesalahan yang sangat luar biasa, menunjukkan tentang kesalahan-kesalahan dalam bentuk yang lainnya yang mungkin lebih kecil lagi. Itu saja, kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah rabbal baraya